Lulu ning ndi kae? Lulu. Apa iki? Apa iki? Kapok, cantolnya carang, kapok. Gak kena maksa neh kok. Yo, cemplungnya ini nah, jangan ya. Tingkat ngalih wae. Lulu, kuwi ning ndi iki? Lulu, apa iki? Kok nyala cili? Emosi, lawan emosi. Sorry momene. Jan gawede lah jane. Lah tak bales lho momene iki lho golone iki lho. Nyanggut ku lho. Memerah merona. Ndo, momene iki lho, golone lho. Sering golek momen. Wes. Udangnya kayak gini, takaknya ya panggilan. Oh, oleh lagi tuh, gede tuh. Gede. Cantol nih, ya Allah, ya Allah. Tapi enak ibain dong. Jangan sih, wes bener gawon yang isar ya mending. Aja mau paksa. Duh, enak ibain. Sama atas di benak nih. Lah, lebu kok jarang. Lebu konten. Dojo ngono iki. Wis endo? Wis gak usah. Oh. Nang cantone nang ngono. Cakot ndo. Ya wis nyap. Wah, males aku bewe cuci. Apa iki nggonku? Lho, langsung, Bro. La. Aja gowo rono, Mas, Bro. Kalem ae. Asli kae lu. Asin aku lihat tolong lihat pan depan kuiran malan iki lho rada ketul peh rokok e lho lit cepedot naruhin pedot atas nang ngerti asine pinter bang ma dicunyok rokok iki piye to cah iki tak kira biasa iki tak remet ya Allah sak menes tempone wis langsung ae. Ri tak ramet lho. Wae lop. Lek godhong biasa. Langsung bro malan. Dan turane lho gerwagas wae. Kancane ya dipikirno. Aku wis ning ngesakne aku. Gua nulis rokokmu. Aku asline kalah nek kae to. Malah kaile kan landep kuwi ya kira-kira. Wes. Percaya. Pesok uwi makane mati urang ing keselan. Oke, makasih. Ya Allah, lha iki jebiyabut. Kengisoren lho iki makani. Terima wetan temen. Gak terima dibagi benak nih. Oke, klo. Waduh. Lulu kowe ning ndi kae? Lulu. Apa iki? Apa iki berot sampean. Ayo lit mentul lit. Pegon. Ayo lit gantinan anu lho timpul lho Ron tambahno timpul ndo iki renek opone belas iki gak ro antepe di tenggak ra kroso lah yo keren nek timpulnya tak kayak timpul yo lagi lulu opo iki Dulu wang sore. Gak support belas kan. Yo dan sasat yo. Dulu. Tum, malah wah. Pakane. Yo lagi. Ini rada unggreng rekame nggih tangan iki nyekle. Guys.
tripode carry dek kancane lo bro. Yo lagi-lagi yo. Yo lagi. Nanti gak sowi ini malian. Lulu. Cenek. Nah yo. Ya bener ora iso bantah nah ngono lho. Aduh. La. Ana iwake tapi. Bene wis. Kantol neh. Lanjut. Berarti kerosak. Ya nang hub. Bar nyantol. Lulu. Apa iki? Waduh. Iki. Lanjut. Sedikit kancane ceklek nih, yo dul. Bye. Yo, langsung yo. Bara aku gak yakin lah. Ya cek telah toleh tok iki. Rekame nggae tangan iki. Ya kae iki. Dut isolasi kena do. Gak kena. Minum kane pucukan maling. Tako alpan lah. Paling 15.000 nek gak 30. Enteng dadi kok. Kene lembure. Adi lah jere. Endi kok sepi. Lagi mencolotan yang bikin lu sini do. Masa lah. Ya to, bateri. Tawes. Tawesan, tawes iki. Yo, gila. Teng. Padha. Ya Allah, wak sak meneh-meneh gak apa sadai panggan. Ngene yo. Ngapa? Gak. Kok arepe merusak mbok iki pertahanan. Ora. Wis penak iki ya, mampu-mampune tak sungguh. Kau lagi badir tak nih sana gitu. Sawangan gitu. Lanjut nih nayo. Yo. Buat arusi Uluh. Harus ya. Betul. Gak kena bangnya tuh. Ceklek soalnya. Ceklek wi. Mas sebenarnya di rumah ya kena rana alam. Gak diameternya masih gak bodoh sampai sing bodohin. Oh no, kan pada ngobrol di salah. Ini nyelobohin tekong isor. Oh. Bobot kong isor. Kalau sepi. Ayo.